Bismillahirrahmanirrahim. At-targhibu utawi kiku ndedemen fiktisa bil halali ing dalem golek perkara kang halal, mencari rezeki yang halal. Wal hijmali lan gawe bagus pitolaki rezeki ing dalem golek rezeki. Wat tarhibu lan meden-medeni minal harami saking perkara kang haram. Kola dawuh sapa Allah Ta'ala mulya sapa Allah. Waja'alana naharo ma'asa waja'alana lan usdati akan sapa ingsun an naharo ing waktu raino sun dati akan ma'asa ing waktu ni amrih pengupo jiwa. Aku jadikan siang hari itu sebagai waktu untuk mencari rezeki. Ya tentu maksudnya bagi wong sing memang saged patus rezeki di siang hari. Dan ini nujune bahwa wong niku nggih kudu patus rezeki. Sinaosa rezeki niku pun ditakdir kali Gusti Allah. Niku kan mulai tiang lahir, mulai dereng lahir tasih teng kandungan. Niku kan kali Gusti Allah malaikat pun kenyateti napa niku umure rezekine lan sak teruse. Sinaosa ngonten tiang kita tetap ken patos rezeki. Mergo tiang kita boten semerap takdire. Ya misalnya kita tahu waja'alna naharo ma'asa awan itu tak dadi ini waktu sing api kanggo golek rezeki. Lek dalu wekda sing paling saya didamel takorup lan ngeparek dateng Gusti Allah. Waqala lan dawu sapa Allah Ta'ala mulur sapa Allah waja'ana lakum fiha ma'ayis. Waja'ana lan dadiaken sapa ingsun lakum kurna ari sira kabeh fiha ing dalem ardi. Fiha niku ing dalem ardi, ing dalem bumi. Ma'ayisa ing pira-pira pengupa jiwa. Neng kolilan kalih kang gidik ma kang dini gidik taskuruna podo syukur sapa sira. Kolilan ma taskurun mriki bahwa kita saged medamel, saged patos rezeki, saged angsa rezeki. Ini bagian saking nikmat sing diparingi dateng, sing diparingi kita saking Gusti Allah. Sing semestinipun niku kedah disyukuri. Ning dhewe Gusti Allah saiki di antara kamu sing iso syukur. Wa Nabi Rerota radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ayyah kata tiba nyekti utai yento golek kayu sapa akhadukum to ngumpulaken sapa akhadukum salah siji ni sira kabeh husmatan ing bongkokan kayu ala dhori ngatasi gegere akhad iku khairun luih bagus selalu kuti akhad min ayyas ala tinimbang saking yen ton jaluk-jaluk sapa akad akadukum ware akadan ing wong liya payu tiau mongko sebabe aweh sapa akadan ing akadukum au yamnau to nyegah sapa
ahadan ing ahadukum. Dari Kanjeng Nabi, kowe golek rezeki utawa senajan dengan cara golek kayu yang alas dibongkoki, disunggi, niku luwih sae daripada nyuwun-nyuwun datang tiang liyo. Baik kon jaluk ya diwehi utawa mboten diwehi. Ini termasuk diantara ayat sing memerintahkan seorang niku kan merdamel. Lek mboten gadah pemasukan sak lintune merdamel nggih tiyang niku kudu nyambut gawe menawi gadah tanggungan anak bojo sing kudu dinafakoi. Muttafaqun alaih adalah hadis kandin sepakati apa alaih ngatasi al wan Jabirin landen riwatakan saing sahabat Jabir radhiyallahu anhu kola dawuh sopo sahabat Jabir kola dawuh sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuan nasu iring-iring wong akeh itaku podo takwa utawa tiyo sira kabeh Allah Gusti Allah wa ajmilu lan gayo bagus sapa sira fitolabi ing dalem golek rezeki. Ajmilu tolab niku maksudipun tiyang ken damel ken patos rezeki ning lek patos mboten usah terlalu ngoyo sing berlebihan. Ngene wa ajmilu at-tolab. Tapi lek tiang ken ibadah sak kuat-kuate. Tapi lek tiang batas rezeki niku dawuhi Allah wa ajmilu fitolab. Kae bagus niku mboten terlalu ngoyo sehingga sampai nyerempet-nyerempet sing mboten bener dalane. Ngene mboten ijma. Lek ijma niku berarti mboten ngoyo dan kiambake patut sesuai kalian aturan syariat, mboten ngantos menyimpang sing dadosaken haram utawi sing dadosaken subhat. Inane wa ajmilu fitolab. Mergo fa inna nafsan krana temen sedune awak-awakan iku layyamuta ora bakal mati apa iku lantamu ta ora bakal mati apa nafsan hatta tastaufiya sehingga amrih nuwuni apa nafsan rizqaha ing rizkine nafsan. Wa in abta'a senajan kendu apa rizqaha minha saking nafsan. Kode Kanjeng Nabi, uang iku ora bakal mati lek dereng angsal jatah rizki sesuai ingkang sampun dipun takdiraken Gusti Allah. Meskipun rizkine niku kendu, kendu ini masih buatan segera sakit diraih. Bagi katus wau bahwa tiang niku mulai teng kandungan usia setunggal atus kali doso ngantos setunggal atus tigang doso dino niki malaikat kan kali Gusti Allah pun dipun perintah kenya deti diantaranya terkait rizki ini pun. Nah, sehingga lek rizki ini pun takdiri pun kata ya mesti bakali angsal kata sinoso lek patos nggih santai-santai mawon. Tapi menawi takdir rizki ini seret nggih bakali tetap seret sinoso patosnya nggih ngoyo. Nah, sehingga kan dawuh Allah wa ajmilu fitolab urusan rizki kowe golek sing apik. Apik niku karepe mboten terlalu ngoyo sing sampai menyimpang aturan syariat. Aku niku wau pokoke wong niku ora bakal mati sek durung jatah rezekine dipenuhi. Fattaku mongko padha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wa ajmilu lan gawe bagus sapa sira fitoami fitolaki ing dalem golek rezeki. Kudu ngalapo sapa sira kabeh maing perkara halal kang halal. Mergo kadang tiyang terlalu ngoyo sampai akhirnya lek patus rezeki menerjang aturan syariat. Sampai korupsi, sampai sing mboten-mboten.
Aing mboten wa ajmilu to mak. Wa ajmilu fitolak. Wa ta'u lan tinggalo sapa sira kabeh mak ing perkara haruma kang haram. Rawau meriwatakan hadis sapa Ibnu Majah wal Abdu Tela pati hadis kula kutima Ibnu Majah. Wal Hakim lan riwatakan sapa Imam Hakim. Wa qalan dawu sapa Al Hakim sahihun ada sahihun ala syarti muslimin ing atase syarat imam muslim. Wa Nabi rerota lan den riwatakan sayang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha musni alaiku tayyibun zat kang suci. Innallaha musni alaiku tayyibun zat kang suci. Tayyibun iku karepe zat sing suci dari segala sifat sing menunjukkan kekurangan. Zat yang jauh dari segala sifat yang menunjukkan kekurangan. Ini bisu, bisu ini kan kurang, kekurangan. Allah suci dari itu. Lemah, lemah ini kan kekurangan. Ya Allah suci dari sifat yang menunjukkan kelemahan. Ya Allah ya maha kuat, Allah ya maha kuasa, Allah ya maha berbicara. Ini namanya innallaha tayyibun. Keranten Allah niku tayyibun dat sing bagus layak balu orang nrimo sapa Allah illa tayyiban aing perkara kang bagus. Nah, tayyiban niku halal. Tayyiban niku perkawis sing halal. Mergo ukurane apik mboten niku sing diukur mboten barang napa tapi sepinten halale barang sing digadai. Semakin halal nggih semakin sae, semakin boten halal nggih semakin boten sae. Layak balui rata yiban. Boten diterima karepe sing boten diridhoi. Gusti Allah boten ngeridhoni napa sing dipatosi kawulane kecuali sing dipatosi niku perkawis sing sae. Sing sae niku berarti ya sing halal. Wa innallaha lan temusni Allah iku amaros perintah sapa Allah al mukminina ing pira-pira mukmin bima kelawan perintah amaro kang wis perintah sapa Allah bi kelawan ma'al mursalina ing pira-pira nabi kang diutus. Sesungguhnya Allah telah memerintahkan orang-orang mukmin sesuai dengan apa yang diperintahkan Allah terhadap utusan-utusani Allah. Mesti ngeten. Nabi-nabi ni Gusti Allah kabeh nggih diperintah ken pados rezeki sing halal. Tiang-tiang sing mukmin nggih ken pados rezeki sing halal. Niki berarti nudune bahwa perintah pados rezeki sing halal utawi sing sae niku sesuatu sing napa nggih? Sesuatu sing pokok sehingga sing diperintah Gusti Allah mboten namung tiang-tiang mukmin mawon, mboten namung utusan-utusane mawon, tetapi tiang-tiang mukmin nggih kan patos niku. Golek barang halal niku mboten perkara sing terlalu penting, mestine sing diperintah namung nabi-nabine mawon. Tapi ternyata mboten, nabine diperintah, tiang-tiang sing mukmin nggih diperintah. Niki bahwa perkawis sing halal niku sesuatu sing sangat penting kagem menungso. Sehingga disamakan kali Gusti Allah. Gak peduli ku nabi utawa mboten nabi tetep lek patos rezeki kudu rezeki sing halal. Mergo niku dadi sumber energi. Sumber energi ni menungso baik energi zahir maupun energi batin. Faqala mongko dawuh sapa Allah ya ayyuhar rusulu kulu min thayyibati wa'malu sholihah inni bima ta'maluna alim. Kita ayat riyo ya ayyuhal ladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum, berarti kan sami
nabine ya diperintahkan pados sing halal, umat nggih tetepken pados nggih halal. Ya ayuhar rusuluhe eling-eling pira-pira utusan. Kulo padha mangano sapa sira kabeh minat thayyibati saking pira-pira perkara kang halal. Wa malan padha ngamalo sapa sira kabeh sholihan ing amal kang soleh. Ani dai Gusti Allah niku teng para nabi-nabi dawe kowe mangano perkara sing halal. Terus ngamalo sing api. Perintah napa niku mengkonsumsi perkawis ingkang halal teng riki dipun prioritasaken, dipun awalaken daripada merintah amal sing sae. Ini berarti bahwa konsumsi barang halal ini ku sangat menjadi prioritas utama. Sebab panganan itu jadi sumber energi, energi rohani maupun energi dohir. Lek sing dipangan niku haram, niku nggih secara rohani ini nggih mboten sae, pengaruh secara rohani ini mboten sae. Tapi lek sing dipangan niku betul-betul halal, niki pengaruh teng rohani ini nggih dadi sae. Nggih. Kalau diantaranya kok halalan tayyiba lek coro ilmu napa niku dokteran panganan sing api ya panganan sing bergizi, panganan sing bergizi. Lek coro syariat panganan sing api niku panganan sing halal. Nah berarti sing paling sae ya sing gizine api, ya sing paling halal. Kalau gizine api, ya awake sehat. Lek halal berarti rohanine nggih sehat. Sehingga sehat jasmani, nggih sehat rohani. Nah, sing pokok sehat rohanine niku, sing paling pokok sehat rohanine. Hai kulo minat thayyibati lake wa malu sholihah. Nggih kados niku wau para kendaraan panganan ini nggih dadi napa niku sumber energine niku bahan bakare niku lek bahan bakare sae nggih kendaraane dalane niku mlampahe nggih sae. Tapi lek sing dipangan niku mboten sae, bahan bakare mboten sae, oplosan wis bensin sik dicampuri banyu ya mesti seret-seret melakunya wis gak penak teng mesin ya gampang bobrok. Ini mboten lek barangnya mboten halal under dilir rohani ini mboten sae, melampai secara rohani mboten sae, under dilir sing secara rohani ya gampang rusak. Tapi lek sae nggih penak, nyang mesin ya awet, melakukan kendaraan nggih sekecau. Wis rasane regane larang. Regane larang. Pados barang sing halal niku nggih larang, larang. Ae angel. Lek sing mboten halal niku malah gampang. Wa malu sholika. Ini temes ningsun bima klan perkara tak maluna kang podo ngamal sapa sira kabeh ku alimun zat kang mudane. Terus waqol lan dawuh sapa taala ya ayyuhal ladzina amanu. Perintahe podo. Ya ayyuhal ladzina ing akeh amanu kang podo iman sapa ladzin. Pokoke wong sing mukmin, berarti umate para rusul. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kulu mangano sapa sira kabeh minta yibatima saking piro-piro bagus-bagusnya perkara rozakna kang paring rezeki sapa ingsun kuming sira kabeh. Ini nudone lek rezeki niku mboten mesti halal,
Rezeki niku pokok barang sing manfaati namine rezeki. Lah ning kali Gusti Allah sing ken pados di antara rezeki sing diparing niku Gusti Allah ken pados sing halal, sing halal. Nah, lek donga ya Gusti kula dengan paring rezeki sing halal lan manfaat. Maka lek njaluk rezeki tok ya diwehi rezeki, tapi kadang buatan-buatan halal, karena halal. Mereka sedanten makhluk Gusti Allah, dia mesti diparingi rizki kali Gusti Allah. Wa ma min dabatin illa alallahi rizkuha. Wong kafir dia diparingi rizki, khayawan dia diparingi rizki. Wong mukmin diparingi rizki, wong sing soleh dia diparingi rizki, wong sing ahli maksiat dia diparingi rizki. Nah, ini yang diperintah Gusti Allah di antara rezeki-rezeki yang diparingi Gusti Allah ken pados sing halal. Ini kulu min thayyibati ma razaqnakum. Summa zakara linuturaken sapa Kanjeng Nabi. Ar-rajula ing wong lanang yutilu kang dawaken sapa rajul as-safara ing pelungan as-asya kang rewok-rewok rambute albaro kang blawu rupane yamutu kang dawaken sapa Kanjeng Nabi yadai ing tangan loro yamutu kang dawaken sapa rajul yadai ing tangan lorone rajul ilas samai maring langit ya robbi kali ngucap ya robbi ya robbi ya robbi wamat amuhu kali utai pangane rajul iku haramun haram wa masyarabu tai inumane rajul ku haramun haram wa mal basu tawi penganggone rajul ku haramun haram wa hudiya lan denwai panganan sapa rajul bil harame klan haram dai Kanjeng Nabi fa anna mongko kale kaya apa yustajabu den sembadani sapa lau rajul ni Kanjeng Nabi gambare ngeten wong sing donga dalam posisi dan kondisi sing dadosaken tiyang niku gampang disembadani. Ning tetep mboten disembadani Gusti Allah gara-gara panganane haram. Pakaiane haram. Sing dikenakan haram, sing diombe haram. Oleh ngoten berarti barang halal niku menjadi energi utama ibadah sekaligus energi utama wong sing donga. Iki kabarne ngeten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyeritane tentang seorang laki-laki yutilu as-safar sing melakukan perjalanan adoh. Nek cara Kanjeng Nabi, wong niku lek lunga, lunga niku kondisi-kondisi sing wong niku lek ndonga gampang disembadani Gusti Allah. Wong lek lunga adoh, lunga sing rekoso niku kondisi termasuk di antara kondisi sing ndadosaken donga niku gampang disembadani. Ana wong lek lungane adoh, lunga sing rekoso niku sunat ndonga teng Gusti Allah. Mergo niku kondisi utawa wektu sing mustajabah. Wong lungo yutilus safar as-asya akhbaro as-asya akhbaro sing klambine niku bledukan rambute niku dawul-dawul. No maksudnya termasuk diantara donga niku gampang disembadani lek wong dalam kondisi menunjukkan dia butuh saestu. Ini ku as-as akbar. As-as ni ku kelambine kaya wong gembel ya. Kaya wong gembel akbar ni ku belawu rupanya. Mereka ni ku lek istisqa ya. Teng Islam kan enten istisqa, sholat istisqa. Saat durung istisqa kan poso tigang dinten. Ni ku sunate kan gaya kelambi-kelambi sing elek. Mereka ini ajeng donga teng Gusti Allah. Lalek napa niku riyaya id niku sunate nggih sing
sae. Mergo niku pancen dina riyaya. Riyaya ya kudu sing api. Paling mboten sing resik. Tapi la istisqa niku ajeng nyuwun teng Gusti Allah. Sehingga lek salat istisqa sing sae malah klambi-klambi sing biasane tinggi tinggi tandang gawe, sing biasane tinggi tandang gawe nang sawah. Mergo kondisi ngoten niku termasuk diantara kondisi sing ndadosaken donga niku gampang disembadani. As-as napa niku klambine niku cumpang-camping, akhbar niku dawuh-dawuh ora mesti. Ya muddu yadai ila sama. Terus kedua tangane diangkat teng langit. Ini udhune donga niku lek ben gampang disembadani, ya tangane diangkat. Donga tapi tangane dilebokne sak. Nah niki ya karo Gusti Allah ora patek. Iki ya donga tenanan apa ora. Iki kudu diangkat, diangkat. Niku kan enten riwayat niku Kanjeng Nabi tangane ditemplekne. Ngono wong lek tiyang Arab nek donga sesuai kali kondisi ini. Nah, teng Jawa biasanya kan rotok nemplek. Maka yo apa nggih karaktere wong Jawa ngoten niku wae. Lho wong Arab kan mboten diangkat-angkat. Kuwi memang karaktere beda-beda. Lek wong Jawa tira-tira wong Arab niku ya lucu, wong Arab tira-tira wong Jawa nggih lucu. Mboten beda-beda. Modele beda. Nanti ya sesuai kali karaktere. Karena sing nuduhaken napa niku tangan diangkat lan sing nuduhaken ki ambae betul-betul karep teng Gusti Allah. Lah niki kan pun beda-beda. Wah, yang Arab aduh wudur bareng ngoten niku. Musa mancek ngeter-ngeter. Wah. Lah wong Arab, wong Jawa ngoten niku malah lucu. Wong Jawa terok-terok ngoten niku malah lucu. Iki ndonga apa kesurupan? Iki ndonga apa kesurupan? Tapi lek teng Arab ngoten niku biasa, biasa. Lai sunate tangane diangkat teng Gusti Allah. Karepe dengan kondisi sing betul-betul nuduhaken butuh teng Gusti Allah. Terus ya Robbi ya Robbi. Niki Kanjeng Nabi ndawakaken ping 3. Niki nuduhne termasuk diantarane donga niku ben gampang sembadani. Di antaranya enten Rob, jeneng Rob sing disebut. Rob niku manane pengiran. Zat sing ndadekaken, sing ngopeni, sing ngatur niku namine Rob. Lek Khalik niku kan menciptakan, lek Rob niku ya ndadekne, ya ngopeni, ya merhatekne. Ini namine Rob. Nah, wong nek ndonga nggih enten Robune. Ateng Quran niku lek nyontoni donga niku Allahumma niku jarang. Nggih Allahumma nggih sae tapi kudu ana robe. Teng Quran sing sedanten kata-kata kan rob. Lek kaitane donga. Ae Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Ateng Quran niku apa ndamel rob. Rabbana la tu'akidna in nasin ahto'na Rabbana wa la tahmil alaina islam kama khamatulatina Rabbana wa la tuhamilna malat. Lalu sing kata ini Rabbana atina fid dunya hasan. Ayan damale Rabb. Ini nuduh ini lek wong donga niku ya ora mung Allahumma ning ya enten napa asma Rabb sing disebut. Nah, Kanjeng Nabi dawuhaken ya Rabbu ya Rabbi ya Rabbi ping 3. Niki nudune lek lafadz Rabb disebut nyang donga ngantek ping 3 niku wis kaya-kaya 99% dijabahi Gusti Allah. Teng akhir surat Baqarah niku kan Rabb disebut ping 3. Rabbana la tu'akhidna in nasina akhtana Rabbana napa? Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamalna. Rabbana wala tuhamilna ma la taqata lana. Ini kan
setunggal ayat, satu ayat rob disebut ping tiga. Nah, sehingga ulama dawuh lek ndonga niku dengan menyebut asma rob ngantek ping telu niku wis kaya-kaya disembadani Gusti Allah. Ya Kanjeng Nabi dawuhne teng ayat niki ya Robbi ya Robbi ya Robbi. Nah, ini kan berarti wong niki ndungone dalam posisi, kondisi dan dengan cara sing mestine iku Sang Prasanga disembadani Gusti Allah. Mergo kiambake pas lunga adoh, pakaiane cumpang-camping, blauen. Terus wong mis niku lek klambine elek apa kan ya sing wae kan nggih, gampang. Lek njaluk tapi klambine resik. Ini sing wae kan iki wong butuh tenan apa ora? Engko gek omahe sugih bakno. Kok kan kathah nggih teng Madura nika teng TV nika penggaweane njaluk-njaluk ning bakno omahe tingkat bareng. Delalah siji dina niku njaluk lali gak salin klambi. Klambine panggah apik. Nah sing wae iki njaluk buang butuh tenan apa ora? Ya kan biasanya enten kostume. Jadi nggih keng griyane klambine apik, nglek pas arep njaluk salin klambi sing elek-elek. Ben diwe tenanan. Mergo niku di antara kondisi sing wong niku pancen gampang diwehi as-as akbar. Dari Kanjeng Nabi as-as akbar. Berarti memang enten kostum khusus kagem ndonga. Gaya khusus kagem ndonga. Ani wonge sing ngoten niku pas lunga pacakane nggih compang-camping, tangane diangkat, ndongane ya rob ngantek ping telu. Mestine kudune tiang niki dongane wis mesti disembadani. Tapi dari Kanjeng Nabi ndelalah sing dipangan haram. Sing diombe haram. Pakaiane senajan compang-camping ya pakaian sing haram. Dari Kanjeng Nabi fa anna yustajabula. Ya ora bakal disembadani Gusti Allah. Fa anna niku adoh. Fana kaya apa arti sembadani, karena ada. Padahal kondisi ini kondisi yang sangat memungkinkan untuk disembadani. Ini gara-gara niku malah jadi orang bakal disembadani Gusti Allah. Nah ini nudune bahwa mengkonsumsi barang halal niku juga menjadi syarat utama tiang niku dungane disembadani Gusti Allah. Karena kulo minat thayyibati wa malu sholika. We mangano barang sing betul-betul halal, terus ngamalo sing sholat. Nolek dungo niku syarate kudu sesuatu sing halal sing dikonsumsi. Berarti amal ibadah niku saged ditampa Gusti Allah. Syarat utama sing dikonsumsi, sing dipangan, sing napa-napa yang itu halal. Lek karom ya jadi nyerti, jadi nyerti, nyerti. Sehingga kan enten ya. Tentang kitab-kitab tasawuf ini diceritakan, enten tiang niku ibadah luar biasa. Si enom. Niku ibadah luar biasa. Bendino poso lek bengi tahajud. Mulai napa niku bengi gak tau turu ibadah ngantek subuh rawan bendino poso. Sehingga ngantos dadekne wong gumun, icah sik enom tapi kok luar biasa. Seniku enten wali sing semerap. Walinya ya melu gumun ini kok aneh men jane apa sing dilakoni. Terus diperhatikan kali wali niku ternyata sing dipangan niku enek sing mboten haram, enek sing mboten halal.
Oleh ngono berarti iki energine cah iki ora energi sing positif tapi energi sing negatif. Semangate ibadah ora dorongan sing positif tapi dorongan positif. Akhirnya ini kan meko saking gumune wali niku kalih tiyang nom niku wau sampe wali niku namu teng omahe pengen roh. Akhirnya diperhatikan dadi tamune telung dino diperhatikan sing dipangan kok enek sing mboten halal. Ya waline mboten mangan. Waline saged nyimpulne wo berarti sebab iso ibadah luar biasa niku panganane ora halal. Mboten haram. Sehingga energi niki energi sing mboten murni. Wes kale waline aku telung dino dadi tamumu. Engga telung dino kawan-kawan kowe nyanggon aku. Mesti yang niku mereka sing ngundang niku ya wali gede ya piyambake ngiyani dadi tamune wali selama telung dino disuguhi barang sing bener-bener halal. Mbasan diwehi suki sing halal, ibadah niku malih as-arasen. Posoan iki malih as-arasen. Bengi niku arep tajet ya as-arasen. Are dhek ngumun kok malih ngene. Sedia mau wali wau, ya sing ini ki asri nawa mungkin ini, sing wingi kuiso semangat ki ya didorong karo setan. Nah, setan ni lek ngapusi kadang ngoten niku wau. Perasaan ni uang niku perasaan ni wes api, tapi jane dijelundur ni kali setan. Mergo setan ngerti sing dipangan ku haram. Jadi kali setan ni malah akhirnya diwai semangat beribadah terus. Enggak yang niku ibadah terus perasaane wis apik. Padahal enten kendala sing luar biasa sing dipangan haram. Sehingga semangate wau dibantu kali setan. Iku kadang setan niku lek ngapusi wong ngoten niku. Diwai semangat ibadah. Perasaane wong niku berarti dhewe wong sing hebat iso ibadah sampai nyang ndi sampai kuat. Tapi kali setan disemangati ngoten wau kersane mboten kelingan lek sing dipangan iku enten sing mboten halal. Bahasan sing dipangan halal malih bali asline. Akhirnya malih aras-arasan lan sak terus. Iku fa anna yustajabula. Rawa ngriwataken nganti so muslimun Imam Muslim napa niku wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. At-targhibu taikiku ndedemen nggih fil waroi dalam wirai mergo barang halal niku sesuatu sing sangat penting sehingga akhirnya teng bab sak samun niku bab menjelaskan tentang wirai. Wirai niku betul-betul njogo supaya uang niku napa sing dikonsumsi betul-betul halal murni mboten namung ngedoi haram tetapi nggih ngedoi barang-barang sing syubhat. At-targhibu taiku ndedemen fil waroi dalam wirai wa tarki syubhati lan tinggal beberapa perkara syubhat. Wa malan perkara yahuku kang brenjet apa ma wis suduri ing dalam pira-pira dodo. Wa fis sama hati lan ing dalam apa? Gawe kemurahan, gawe gampang. Fil bai'i ing dalam adol wasyiro'i lan ing dalam tuku. Wattaqodi lan nagih utang, gawe gampang ing dalam nagih utang. Wal qodo'i lan nyaur utang. Qala da'u sepolo kusya Allah Ta'ala. Wa mayyat takillaha yaj'al lahu makhroja wa yarzuqu min haitsula yahtasib. Wa man taisa pane wong ku yattaqi takwa soman. Allah ing Gusti Allah yaj'al mengko bakal dadi akan sekolah lahu krana areman makhrajan ing nggon metu. Solusi karepe. Lek gada masalah, gada problem, kali Gusti Allah ndang napa? Ndang diparingi jalan keluar.
masalah atau problem, lais roh jalan keluar kan mboten jadi abot. Problem ku jadi abot, lek wong gak iso ngatasi. Lais roh jalane ngatasi kan ya malah jadi mboten abot. Ya Allah makhraja. Wa yarzuqulan aweh rezeki sapa Allah ing man min khaisu saking didine panggonan layak tasipu ora nyono-nyono sapa man. Wa mayyat taqillah. Ini nudone bahwa takwa niku menjadi kunci dari segala sesuatu. Wong ku bener-bener takwa nyang Gusti Allah. Lek duwe problem, duwe masalah karo Gusti Allah ndang diparingi jalan keluar. Menurut riwayat napa niku ayat menika turun terkait sahabat Auf bin Malik. Auf bin Malik niki tiange pun sepuh, gadah yugo, namine Salim yugo. Gone sik enom Salim. Nah, Salim niki sing menjadi tulang punggung keluarga. Mergo wong tuane wis tuwek-tuwek, sing nyambut gawe nggih yugane Salim. Nah, suci dinten Kanjeng Nabi perang, Salim niki nderek perang. Delalah tertawan musuh. Tertawan musuh. Nah, akhirnya wong tuane niki kan susah. Mergo Salim tertawan musuh sing nyambut gawe mboten enten. Padahal sing bapake nggih pun sepuh, ibuke nggih pun sepuh. Karek niki yoga satu-satune. Sehingga ibuke ya pendina nangis mawon, anake gak mulih-mulih. Akhire garwane sing jalar kan matur Kanjeng Nabi, mbok yo matur nyang Kanjeng Nabi, piye iki ngadepi problem ngene iki piye. Akhire sing jalar niku sowan Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi yoga kula niku nderek perang kali jenengan, tapi mboten wangsul tertawan musuh dirose. Lah padahal niku tulang punggung teng keluarga kula sing nyambut gawe niku. Ibu yo nangis terus. Kanjeng Nabi, wis kowe tetep takwa nyang Gusti Allah. Terus angger salat, bar salat kowe maca la haula wala quwata illa billahi. Mas akhire sabaro takwa nyang Gusti Allah, la haula wala quwata. Akhire wangsul napa niku? Bojone diomongi, wau dipeseni Kanjeng Nabi, adik kon sabar, kon tetep takwa nyang Gusti Allah, perintah merintah ya tetep kon nglakoni, larang-larangane ki sampun tetep ken nepi. Terus angger bar salat kon maca la haula wala quwata illa billah. Ayo dilakoni. Beberapa hari, sehari atau dua hari, roroh yogane Salim niku wangsul nggawa wedhus, gawa unta sing kathah, wedhuse ribuan. Untane puluhan. Siti kok iki kali keluargane, kali bapak ibu. Lho kuwi kok iso mulih terus nggawa wedhus unta sing akeh iki piye? Nah, Salim niku cerita bahwa pas bengi-bengi niku wong kafir-kafir sing nawan niku pesta-pesta. Pesta-pesta, minuman keras, mabuk-mabuk, akhirnya teler sedanten. Nah, Salim akhirnya sakit melepaskan diri dari tawanan. Saking penjara ini sakit mencolot metu. Akhirnya melayu. Melayu niku kewan-kewan wong kafir niku padha ngetut kabeh. Perasaane Salim arep nguber. Salim melayu unta weduse melok melayu. Salim alon-alon melok alon-alon. Sisi Salim kuwi iki berarti ngetutne aku. Niki ambake wangsul dugi teng Mekah beto ewon wedhus kalih puluhan unta. Akhire kalih mergo niki keluarga sing saleh nggih bingung iki piye iki halal apa ora. Sematur Kanjeng Nabi. Nah iku terus ayat ron ayat niki. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib.
lewang kelem takwa tenan yang kusola mesti diwai jalan keluar, diwai rezeki sari waktu sing mboten diduga-duga. Pingine anake wangsul tapi malah oleh tambahan pedus ing omah. Akhire asale keluargane melarat malih sak desa dadi wong sing paling sugih kiamat. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.